tap layar. Baik, Pak. Pak. Eka. Yang jok kuwi 300. Kalau ada bensin itu. Selamat sore. Yuk pada nonton-nonton nah, kita udah nongol ya, sekalian ya. Lang buana tahun 20, lang si putih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umur dunya wa din wa ala alihi wa ashabihi ajmain amma ba'd. Yang terhormat Bapak-bapak, Ibu-ibu, menapa dene para pamirsa kakung saha putri ngaminulya ingkang kawula hormati. Dumateng para sepuh, sing sepuh ingkang anggun amet suci amargi mardawaning budaya adiluhung ingkang sinubeng panghormatan ingkang kawula hormati. Saking para rawuh, para pamirsa kakung saha putri ingkang winantuk ing karayon ingkang kawula hormati. Ngaturaken sugeng rawuh sugeng tiyang mugi rahayu ingkang pinanggih. Wonten ing mriki kita pepatah ingkang supados mituraken wontenipun ngadar. Ngaten nggih Pak Bu. Pramila saderengipun kula matur ingkang kathah kula nyuwun sanget dumateng para bapak ibu sami njurung pamuji selamat dhateng Bapak dumateng Bapak Sukarjo sak keluarganipun dipatih lan Ibu Mukinah almarhumah. Sebab menika nadar ingkang kaweksa dening Bapak Sukarjo nalika Bu Mukinah taksih gesang. Sak menika sampun undur dhateng pangayunan dalem Allah Subhanahu wa taala. Pramila kula nyuwun kanthi sanget donga pamuji dumateng Bapak Sukarjo dalah Ibu Mukinah sak keluarganipun dipatih. Ing mriki ngawontenaken kupat lepet. Kupat asal saking Bapak, lepet asal saking Ibu. Dados Bapak Sukarjo lan Bu Mukinah mugi tansah pinantuk ing karaharjan karaharjan awit Bapak Sukarjo lan Bu Mukinah ingkang kagungan adar mugi-mugi saged pitantuk karaharjan sedaya perkawis ingkang kausap. Sebab ucap menika adalah doa. Menika badhe kajabar ing siang menika lantaran saking keluarga Taruna Budaya menika Udalumping. Awit nalika Bapak Sukarjo nadar menika taksih gesang Ibu Mukinah namung ebet ingkang wonten ing mriki saya dangu saya bubar. Terus dilaksanaken wonten ing dinten menika saking keluarga Taruna Budaya saking Desa Jamulya dipun kependadak. Ingkang dipun pandhegani dening Bapak Slamet. Sabyantu Derek Sukarman menapa dene Bapak
Ikhwanuddin menika selaku ketua. Ingkang menika kula aminaken dhateng Bapak Suparjo dalam itu sak keluarganipun. Nyuwun iji pangestu dhateng sahabat Bapak Kalimo panjenipun Bapak Suparjo nggih menika kakang kawah hari-hari bersih besar. Sahabat Bapak Kalimo panjenengan ingkang kasebut Kang Mas Raden Mas Wahono Kang ana ing wetan, Kang Mas Raden Mas Ariwoyo Kang ana ing kidul, Kang Mas Raden Mas Sri Menganti Kang ana ing kulon, Kang Mas Raden Mas Alingan Kang ana ing lor. Dumbu ana kawontenanipun Bapak Suparjo anggenipun kagungan ajar. Pramila kula nyuwun iji pangestu kanthi sahabat Bapak alias sedulur kok ibipun Bapak Suparjo saged ketampi wonten pangayonan Allah Subhanahu wa taala dipun nubaraken sedulur kami. Amin ya rabbal alamin. Ingkang mongko kali wontenipun pos dene darasan Upat Luar. Pos dene menika kanthi sanget Bapak Suparjo dalah keluarga mugi-mugi tansah pikantuk widodo inggih menika pakrah selamat ampun wonten rubeda setunggal menawa nggih. Bapak kula aturi paring pangapunten dhateng Bapak Suparjo lan ndongaaken mugi-mugi saged rahayu ingkang pinanggih. Amin ya rabbal alamin. Ingkang mongko kali Upat Luar. Upat Luar kadamen saking Janur pundi? Janur niku nur niku cahaya. Kuning menika saking eninge cipta. Bapak Suparjo dalah keluarga sangat anggenipun nyuwun iji pangestu dhateng para rawuh ing sedayanipun. Mugi saged kunjuk wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin ya rabbal alamin. Janur kuning menika wonten sajanipun. Saja adalah sabdo, sabdo adalah pangucap. Mekaten nggih Pak Bu, ucapanipun Bapak Suparjo menika mugi kajabar sampun ngantos kagungan hal-hal ingkang dipun wastani menika naga. Pramila ingkang menika nyuwun kanthi sanget dhateng Allah Subhanahu wa taala menika saking Bapak Suparjo sak keluarganipun lan sahabat sekawanipun. Itu ambirat ingkang boten prayogi kaliyan Bapak Suparjo. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Dibuyut buta kawah buta beng-beng Sang Hyang Bathara Kala. Aja sira sumungkem lan ngridu marang Bapak Suparjo sak keluarganipun anggenipun kagungan ajar menika sampun dipun luari wonten ing dinten menika kanthi nanggap ebet kados ingkang kawecta duking ini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli. Bismillahirrahmanirrahim. Dibuyut buta kawah buta beng-beng Sang Hyang Bathara Kala. Niraja suci gawe marang Bapak Suparjo sak keluargane kang lagi nganakake nadar, artine njabel kahananipun Bapak Suparjo. Pramila kula aturi kondur dhateng tawang tuang prajamu napa maringi sukolan basuki mugi rahayu ingkang pinanggih. Rahayu sakum dumaji. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa sallim. Allahu akbar. Allahu akbar.